pasrah. Nah, menika pamundutan saking ingkang kagungan damel menika Bapak Mat Yunus. 1000 kutha dados. Kene sik semangat lah keliru. Ketake kopine kurang iki. Kopine kurang. Dan tersalah. Sewu kutha wis tak liwati, sewu ati tak takoni, nanging kabeh padha ra ngerteni, lungamu ning endi pirang taun durung bisa atur salam Mbak Jeblung Sugeng Dalu. wis tak coba nglalekake Janganmu saka hatiku ya satenani aku ora ngapusi isi tresno sliramu umpamane umpamane yo kowe wis mulya yo yo ya masuk ya mung siji dadi panyuwunku aku pengin ketemu senadyan sakedheping mata kanggo tombo kangen jroning dodo 1000 kutha bareng-bareng Gondarum campur sari persiapan Bapak Haji Paning naik panggung. Mas Yanto Sugeng Dalu Mas Yanto la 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 wis tak coba nglalekake jenengmu saka hatiku satenani aku ora ngapusi isi tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lilo ya mung siji dadi panyuwunku aku pengin ketemu senadyan sakedheping mata kanggo tombo kangen jroning dodo senadyan sakedheping mata kanggo tombo kangen jroning dodo. Sik. 1000 kutha. Mbak Marijan Sugeng Dalu Mbak Marijan. Mbak Marijan urip maneh. Nyuwun lagu menunggu.